baina ma'adinalika Batil musliman mu'minin aminat inama uswan wa ila duhin Timur satu Kosamat dumateng awliya syuhada kang sampun sumarip Padan hakaping tiga monggo dipun besaken dumateng perkumpulan kita sedaya menika mugi-mugi boten-boten alangan salah setunggal bulan bapak ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidil al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim. Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika ya Habib salam alaika Ya Saikat tungkata malawan anhul khazin illallah la ilaha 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 illallah Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim Allah wa bihamdihi subhanallahil azim Alhamdulillahi rabbil alamin. Ting setunggal mawon boten kata-kata. Niku drewes. Kula pertama niku sing paling kudu ngguyu. Ya Allah, kula enten ngene rene kok wis dimulai. Mulai membawa acara. Sing maca sholawat kok gaprek-gaprek. Ya Allah, iki lho anak putune nang ndi? Putune iki lho nang ndi? Putune iki. Umrotul Mahfudho ono, ya. Ono Usnifah ono, ono Nisfu Ana iki enak suarane niki. Kowe dalaelan iki niki. Biasane niki sing bawa Mbak Umar. Makane kula benjing nek kumpulan Mbah Haji Marjuki, niki kula kengen qiraat. Rencana kula niku ngoten. Tapi niki nyamar niki, mau enak suarane asline niki. Niki senengane putune Mbah Sum nggih ngeten niki kumpul wis mboten usah tegang-tegangan, wis gak ono sambut-sambutan ya wis. Ya iya wong kancane ganteng-ganteng ngono ya tetep sambutan lho, kowe wali limo ngene kemarin. Panggling aku ya. Mbahmu oleh kemekelan kula mareng. Wali limo sing ngamen. Iya.
Kula seneng bola-bola Semarang teko kabeh. Niki nggih. Luwih seneng maneh sing ditekani, sebabe apa? Digawakno rambutan sak glangsing. Biasa ngomong niku manin sampean Surabaya gak omah. Kula dikek sak glangsing. Sak Lombok sak glangsing sih. Sampeyan paling sak kresek kali ini. Makane omahe ado, ado sak kresek kae. Pik omah sak glangsing. Kok sing ngidete sak glangsing. Makane wong Semarang rene sing diparani seneng, sing marani senep. Pirang glangsing gawane niku wae. Mbak Umar niki putune mbasum kabeh niki. Ana sing lucu nggih wonten. Lanang-lanang kaya ngene iki. Oh, iku penggaweanku iku makane sakmene umur pira? Kaya umur 45 jan. Lah ten Mbak Umar niku ngomongno keluargane petang wulan kumpul sepindah Mbak Umar nggih apa ngopong. Kula nggih ngoten. Makane kumpulan keluarga niki ayo sing tuwek-tuwek lek iso ditekan. Pikomah kepethuk Mbok Pah yo seneng atine. Nggih, Pikomah. Nggih, mungkin nek mantuk Mbok Pah sampean sangon 500.000. Nggih. Nah, masih gemus nggih ngoten. Wingi ditawani lah enggak ada wedhus diken beto. Pak gawe wedhus iki ge opo ngomong ae iki. Iki. Ngomong ae iki. Nomor 3 niki paling ngenteni hadiah ya. Bener kan? Aku wis seru atine wong-wong tak waca kabeh atine kok. Paling ngene atine engko lek didumi ketak muga-muga aku oleh nomor 1. Ngono kan ya. Ero tak waca atine wong-wong iki pisan. Apa maneh model tar iki kita menemen pisan. Para rawuh kandhanono anak putuku. Nggih. Kongkonen maca Quran, kongkonen deres Quran. Lek gak gelem uring-uringen, bayang nontonnya. Ayo, kula lo kakek uring-uring. Lah engko lek tak uring-uring aku gak diwawuh ya apa? Tapi wis tak tekati, bah aku gak diwawuh ya wis. Bah aku gak disapa ya wis, sing penting aku nglaksanakno perintahe Mbah Sum. Nduk grup iku mesti muring tok nggih. Sapa sing gorong sampai saiki gorong didungani pisan ya. Beling-beling oi. Kono oi. Halo. Oh iku. Oi sing kono. Wih. Iku ponanku dhewe teman dablek iku. Ayo. Pondokan tok tapi dablek iku. Ayo. Oh iki tambah bukul iki. Nemen iki. Iki Citraman iki ndi Semarang. Iki. Rotiha. Nomor 3. Aja celuk koma rek. Iku jenenge Khairumah. Diganti jenenge nek nyeluk Bik Khair. Khair. Ngono lho. Apa? Nyeluk bebene yo iki. Kom. Lah ya kom apa iki? Bik Khairumah. Nomor 3. Nomor pinten? Sekawan. Kinten? Asrofin. Nomor gansal Muslimah. Nomor 6 Rumah Irama. Nomor 6 As mungkin. Nah niki sing kula celuk omongno niku wau monggo ten ngajeng. Ayo manin kene cek putune sampean kene. Mbak Komah, Mbak, sampean sik Mbak Komah. Nah niki tak dudono ya. Iki wajah-wajah iki. Nah niki. Iki ceruk. Tenang ae. Bareng ngenteni salat zuhur, mari ngono dum-dum ya. Ayo. Kene tak dudono. Iki lek gak didudono Mbah, ning mriki Mbah. Nah, alhamdulillah. Niki namine Bik Khair. Iki Rumah Irama. Niki namine wis ngadep rene gak apa-apa, arek-arek gak ketok niki. Niki wis kowe kene nomor dari sari ini. Nomor 3 niku Manpin, omahe Pelemahan. Ayo sing gorong ro putune Semarang iki sing gorong ro delok niki.
petuk mbok embung sapa iku kok wong ilang niki sing ngumpayu dhewe niki kan Mbah Sum sing ngumpayu dhewe nggih niki muslimah niki omahe kepuh niki lah niki sing gowateng dhewe niki putih dhewe niki anak sing disayangi Mbah Sum nggih niki makane niki sing elek-elek niku tok sing putih bagian disayangi biyen niku mangan niki sego jagung makane rada ireng-ireng niku sego putih makane putih dhewe niku wis ayo buta nah niki nah wis sawenang niki angpau nah alhamdulillah pun tepuk tangan ayo niki putune Mbah Sum pun nah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi